jenenge ngene aneh iki TPI. apa ya jenenge Simba TikTok. Iya. Yuni, awas Yuni mabuk. Geger iki lakone nek jeranane ora. Enak. Sila jadi tak. Hah? Ojo pater-pater. Kamu tau? Okay, come on everybody. I'm enjoying featuring special song for you. Luar biasa. Wes
Waduh, ini rampok. Ya Allah. I'm sorry, bot. Tak mikir rampok iki. Bar. Pindah. 모든 게 멈춰져 언제부턴지 나도 모르게 됐죠 어느 날 꿈처럼 그대 다가와 내 맘을 흔들죠 이런 건 나도 느꼈죠